Sallallahu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Engkang kula hormati sedaya jamaah Maulid ingkang dimuliakaken Allah, langsung kemawon wekdal antawis dalu jamaah ingkang dimuliakaken Allah. Kula njenengan memperingati bayi sing boten enten mulya ngungkuli bayine Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehebatanipun Rasulullah. Rasulullah nuka bimanu atillah mukhafatan ala haqqi hati tur wa sunyaf hamlatu beri ayatillah. Terus nalikane ibunipun Rasulullah Sayyidah Aminah niku ngandut Rasulullah. Ingkang jaga kandungan Rasulullah niku mboten sanes Allah Subhanahu wa taala. Langsung Gusti Allah. Nek kula njenengan iki cek priksa beban, dicek USG mboten. Rasulullah niku ingkang jaga kandunganipun biri ayatillah. Sebab bersanane Allah. Mula kama warada anha hamlan khafifan. Anggenipun Sayyidah Aminah, Sayyidah sinten Aminah? Siti Aminah, Sayyidah Aminah. Siti niku Sayyidah. Ngandung Rasulullah hamlan khafifan anggenipun ngandung enteng boten nate ngraosne abot mergo ngandung. Jadi tiyang seperti ini ku nalikane ngandung sok reno-reno enten sing teler berat. Kalau kata saat ini tiyang ini ku kapok hamil. Lombok apa lah tenanan no. Siji oleran. Ini masya Allah. Lata jitu lau sikola boten ngerasa no abad blas. Walatas kuminu alama wala ilala boten ate Siti Aminah niku sambat hamile saking entenge saking Rasulullah niku boten ngrepoti mulai kandungan. Sallallahu alaihi Muhammad. Hatta marasah ruba dasahri min hamli sampai bulan berbulan bulan berbulan ngoten niku penak boten ate ngraosne sing loro pripun. Wa qurba waktu buruzi ila alami syaitah nalikane mencelak Rasulullah niku badhe lahir teng alam donya menika latan basifa ala ahli hadzal alam. Masyaallah. Kagem alam niki digelar karo Gusti Allah fuyudu fuyudu dadi udan rahmate Gusti Allah fadhole Gusti Allah niku menyebar sebab lahir Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kuwi mundu alukot nalikane kandungan Kanjeng Nabi teng kandungan ibune niku pun kelet nggih. Niku walcor mas walkon kulo kabeh. Kaun alam niku esuk sore muk bungah, esuk bungah, sore bungah, esuk bungah, sore bungah. Bukur biduri isra fi hadzal sir niku napa? Sambung celak badhe lahire, badhe katone napa? Isra fi hadzal sirat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu jadi badai lahir itu kabeh wetan bunga, hewan-hewan bunga, kabeh niku bunga. Mergo napa? Badai lahir makhluk ingkang paling mulya, Kanjeng Rasul Muhammad. Wal ulumu mutasawifah kabeh tiang-tiang niku rindu, kangen, wis berharap, wis boten sabar, boten betah, pingin napa nyambut lahir Rasulullah Muhammad. Mula ingkang sing sampun mahabbah niku nek wulan maulud iki wulan sing paling dirindukan. Karepe iki setahun iki mulud terus. Nggih mboten? Patang puluh dina mubeng ya ora waleh. Kangen. Mboten enten kesel, seneng kok kesel. Kesel iki berarti ora seneng. Mubalike ya seneng ngono. Lambungmu. Sing mening ngono nek omong. Jadi luar biasa ini yang bercerita dan kita tak cerita tentang kita ini masya Allah tidak ada yang hadis hadis itu mereka ini tidak ada hadis mutawatir berarti rawi ini aku kata yang riwayat tadi hadis itu mutawatir wa hadisuhu mashurah mutawatirun hadis itu mashur mutawatir rawi ini kata ini aku yang cerita telepon ngeten jahani mirjad'i alladhi wasakunahlah judulnya apa? Rintihane tangisane papah kurma. Rintihane tangisane papah
kuwi judule. Nggih, judul pengajiane apa? Rintisane tangisane Papah Kurma. Nek critane pripun ngeten. Wa laka annahu kana sallallahu alaihi wasallam qabla ayusna lal mimbar yahtubu indahu. Critane ngeten. Enten apa-apa Papah Kurma sampai nangis. Jadi Kanjeng Nabi niku sak derenge ndamel mimbar teng masjide. Masjid Rasulullah ku dereng enten mimbar niku khotbah Rasulullah ku cedhak Papah Kurma. Enek Papah Kurma teng sandinge niku selalu Rasulullah ku nek khotbah nyekel Papah Kurma cedhak ning gone Papah Kurma. Lah nalikane terus falamma sumi'a lahu al mimbaru. Nalikane terus Rasulullah ki didamelke mimbar. Nalikane Rasulullah damel mimbar intaqola ilaihi. Akhirnya Rasulullah ki khotbahe niku pindah teng dhuwure mimbar ben mboten cedake Papah Kurma. Bayangne. Biasa dicedake Rasulullah. Nah, terus iki wae pindah. Lah, nalikane pas Kanjeng Nabi intaqola ilaihi pindah ning gone mimbar fasami'a kullu man kana fil masjid haninan wa sautan adiman hatta kata ayan sako asafan ala firadhi sallallahu alaihi wasallam. Lah niku lho, Pak. Oh, ibune enten nggih, Bu. Bu. Krungu apa ora? Oh, mireng nggih. Aja royan jajan dhisik lho. Kula terusne malih. Nalikane Rasulullah kepindah teng mimbar, tiang-tiang sing teng masjid niku niku kok krungu swara rintian tangisan wa sautan adiman, swara sing betul-betul berat. Suarane wong sing susah ngoten lho. Sampai susah niku kaya-kaya wit Papah Kurma niku kaya-kaya meh pecah. Di Papah Kurma sing biasa dinggo khotbah Rasulullah niku nalikane Rasulullah pindah tenggene mimbar niku ternyata Papah Kurma niku nangis. Enten apa kok nangis? Sebab ditinggal Rasulullah Muhammad. Jayangne Papah Kurma. Mulane ampun diran nalikane Rasulullah kapundhut niku Sayyidina Umar iku sampai lali. Lali Al-Qur'an lali napa? Nangis kaya-kaya gak percaya Kanjeng Nabi kok mati. Saking napa? Saking susahe ditinggal Rasulullah Muhammad. Niku Papah Kurma. Lah akhirnya terus teng mriki diceritakne. Fadum mahu ilahi. Terus Rasulullah niku, Rasulullah niku tiang memang tawadhu. Papah Kurma Rasulullah medun dirangkul. Papah Kurma sing nangis niku, niku sing mireng mboten nak Kanjeng Nabi. Sedaya sahabat niku mireng rintiane tangisane swara susahe Papah Kurma niku wau. Akhirnya terus Kanjeng Nabi kali Fadum mau ilahi dirangkul fasara ya innu anina sofi. Akhirnya Papah Kurma ku nangis kaya nangisi sofi sing alladhi tadumu umu ilaiha. Cah cilik nangis sing dibakep karo ibune. Enek bocah cilik nangis jaluk napa es krim. Bu. Enek sing di anak cilik ora kuwi. Putrane nate nangis. Bocah wi nek nangis wi menenge didadek bapake apa ibune. Loro-lorone. Lah pake ra dadi nek anake nangis sing panggal nyantai wi nek bapak. Paling nyeluk Bu, amakku nangis ki lho ngono ki. Niki Papah Kurma niku didadek karo Rasulullah. Terus akhirnya nangis sesengguk-sengguk bunga kaya bocah nangis di es krim terus dirangkul digendong buwe. Jadi tangisan itu tangisan bunga. Masya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Niki cerita masyhur niki pun kata. Tapi jenengan mau nanti mireng bareng cerita ini. Mpun ya. Saking sini. Oh ini meh lampir adoria senang. Tato ini ya is modeling ngunuku ya. Lalu masya Allah, niki cerita niki luar biasa mengkayak mai, guri-guri mungkin enten masya Allah. Terus berfirangkul niku kalau Rasulullah,
terus koyok bayi dibayangne sampai tengah itu apa koyok bayi nangis langsung digendong ibu watas gunuan bukai terus meneng sambil nangis sengguk terus nanti maka kok meneng saking bungae dirangkul Rasulullah Muhammad terus ibun fumakola terus Kanjeng Nabi ini terus omongan Kanjeng Nabi matur tenggene papah kurma insikta ardaka ilal haid nek sampean iki ning gone kurma niku lho papah kurma nek sampean karep sampean tak balekno nek ning kebonan sampean ning kono kok iso tukul maneh duwe oyot sehingga sampean sempurna taman dadi indah sebab anek awakmu papah kurma terus wohmu ki gembel dhewe wa insikta urisuka fil jannah nek kowe gelem pilihan nomor loro kowe tak tandur besok ning swarga fayaqulu aulia Allah min samrika go kekasih-kekasih Allah ning swarga padha mangan wohmu summa asdia ilai liasma terus akhire niku wau papah kurma terus matur dumateng Kanjeng Nabi bisautin yasmau manya kabeh tiyang sing teng mriku niku krungu jawabane papah kurma. Dadi papah kurma ditawari kali Kanjeng Nabi kalih. Siji tak balekno nang kebun, tak tandur ning kono, mbok kebun kuwi malah subur engko wohmu yo akeh, kebun indah. Utawa pilihan nomor loro sampean tak tandur ning swarga, mbo ning swarga sampean metu wae akeh, wae sampean didahar karo para kekasih-kekasih Gusti Allah ning swarga. Jawabane pun papah kurma niku wau dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu kelawan swara sing firu bal tawrisuni fil jannah fayaqulu minni auliya Allah wa akunu fi makanin la bala fi ngeten Kanjeng Nabi jenengan tandur kula teng swarga mawon jenengan tandur kula teng swarga mawon Nenjen nek teng swarga jenengan tandur kula-kula bungah, wah kula dipambimam kalih kekasih-kekasih Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti Allah Subhanahu wa taala, terus kula manggon ning panggonan sing boten nenten balake. Faqala nuli Kanjeng Nabi jawab qad fa'altu ya talakoni. Tumakola terus Kanjeng Nabi dawuh ning para sahabat, ikhtar barul bato ala dalfana. Oh, kowe milih panggonan sing langgeng, sing awet sak lawas-lawas dari panggonan sing rusak ning alam donya niki. Papah kurma iki lho ya Jawa. Timbang urip ning alam donya, wah dhewe milih ning akhirat. Enten apa? Mergo ning akhirat kuwi luwih lan niki papah kurma niku wau. Terusipun wa Umar bin terus akhire papah kurma wau terus tadu binatah ta mimbar dipendem karo Rasulullah tenggene ngisore mimbar berarti tetep ya mbae tasik napa dinggone Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam la niki wa kana al hasan hasan niku putune Rasulullah Muhammad sallallahu idza hadasat biadal hadis nek nyeritakne hadis niki bakal mesti nangis Sayyid Hasan niku nek nyeritakne hadis niki mesti bayangne papah kurma mawon sing wis kadung cedhek mahabbah karo Rasulullah ditinggal Rasulullah jane ora ditinggal adoh mok ngalenggon sithik ngoten niku lho nggih tenggene mimbar niku nangis sedengan susah ya lha niki Sayyid Hasan niku ilang terus para sahabat manusia itu mulanya sahabat bilang itu sambungnya Rasulullah ke pondok wis boten saged adan pisan ora kuat ya mbak anggur wis asyadu anna mukam wis ora kuat terus nih saking rindune kali Rasulullah Muhammad kalau tiang-tiang sing sambung mahabbah dumateng Rasulullah niku nalikane acara maulid ngeten iki nalikane mau selawat dumateng Kanjeng Nabi ngene pas wayahe ya Nabi niku ketok wajah-wajah niku sing mahabbah karo ora niku nek didelok niku ketok enek sing ayem wis ra mikir utange ra mikir bayane ora mikir sesuk piye ra mikir pokoke wis ayem lah ora nek ora kena digambarne ayeme mergo napa mahabbah dumateng Rasulullah Muhammad mungkin-mungkin kula lan panjenengan besok tenggone alam akhirat sanggup pinanggih mirsani
pasuryanipun wajah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun sering enten hadis niku kok enten sahabat suwan niku budake Rasulullah jenenge Sauban. Sauban niku maula Rasulullah, budak pemerdekane Rasulullah. Niku lak matur dumateng Rasulullah nemu nate sering kula critakne. Kula niki innakal habu ilai ilayya min nafsi wa min walati, jenengan langkung kula senengi Gusti timbang awak kula piyambak, anak kula piyambak. Tapi kula niki nek iling jenengan ning omah kula kuwi wong bingung, bingung. Nek dereng panggil jenengan kula iki bi. Kula yakin kula iki nek iling kula iki kabul jenengan kabundut kula iki mati, kula yakin jenengan mlebu swarga kumpul para nabi. Lah nek kula iki mungkin mlebu swarga, lah kula iki wedi nek teng akhirat mungkin mboten saged panggil jenengan iki pripun niki lho. Nek meh persis niki, wis ning swarga niku mboten nyaman nek mboten panggil kalih Rasulullah Muhammad. Tapi sedaya niku kanthi mahabbah pun dijamin kula lan panjenengan bakal pinanggih kalih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Enten malih. Wa tarabbi aini qotadah. Bawa keinginan mukjizat Rasulullah, sayangi Rasulullah dumateng sahabat. Enten sahabat Abi Qotadah niku nalikane perang Uhud. Niku mripate niku coplok. Sahabat Abi Qotadah niku nalikane perang Uhud mergo enten panah sing apene nuju Rasulullah dialang-alangi langsung kena mripate. Napa kok misale lho kok nyapa lho Rasulullah kok awake dhewe dikurbane gitu ya. Cara jenengan ngono enek kiai ape ditanah jenengan ngene to kalah malahan. Halo. Enek panah teko ngono sampean mlayu ngale to. Mboten meneng malah macak ra ngerti. Niki mergo saking mahabbah dhumateng Rasulullah ketok ana panah badhe Rasulullah langsung dialangi kena mripat, mripate coplok. Sahabat Abi Qotadah nalikane perang perang Uhud. Lah pas mripate coplok iku terus mlaku asaf asad aina sahma fasal ala khadi fasalat ala khadi mili geteni mripate niku lho nggih. Fasalat ki mili ki manane piye mengalir. Dadi mripate ki ceblok ngene ning ngene pipine ngene. Dileder apa mripat iki copot ngene. Niku bayangan jenengan bayangne iki lara apa ora? Lara mboten? Ora sakit, suwakit. Apa kok sakit ki? Nek keculek ngene wis miso. Hah? Nggih ora? Niku copot mripat iki sampe mbeler mripate mboten namung gete mripat. Mripate. Kula jenengan niku roh mripat niku nggih mendolo ngono mawon wis gak wani ngingeti. Iki mripat iki copot. Sahabat tapi Qotadah. Niku demi napa? Nglindungi Rasulullah Muhammad. Yo ora ngrasane lara. Saking napa? Bunga iso nglindungi Rasulullah Muhammad. Wih meripat ki terus dicekel mlaku manggi Rasulullah dalam keadaan meripat gowo mlaku karo gowo meripate. Cara kula jenengan cek sempat mlaku apa ora? Sempat mlaku gowo meripat mboten? Mboten mungkin. Wis langsung jongko terus nangis kuwi lho. Meripatku ndi mesti ngono. Akhire terus fa'akadaha biyadihi wa sa'adiyah, dicukuk tangannya terus melaku ila Rasulillah Muhammad. Falam maru'aha fikadi dama'at aynahu wa tola insikta, nalikane Kanjeng Nabi mirsani meripate sahabat Abu Qotadah, sahabat Qotadah mengnenggone tangane Rasulullah mbrepes. Rasulullah mbre, Rasulullah niku alus gampang nangis, bre, brebes. Tapi yang buatan brebes, orang kata semua tadi. Brebes Rasulullah. Mereka apa? Mersani sahabat atau kuda melaku. Sampaian gue jajan. Memperingatan Rasulullah, wala gitu. Wis arep-arep jajan nih. Yang kose. Sabar. Wis mau sing di bikinku pokoknya setar langsung malah kebus ngelagi waris. Ini masya Allah. Nah, terus nalikan ini ku Rasulullah terus ngeten. Fakola insikta
suyarat walata jannah wa in sita rodatuka jadi wa in sita sobarta walata jannah ngeten sahabat Abu Qatadah niki Rasulullah nek kue kerso kue sabar wis rapopo ora ndek mripat sampean oleh swarga oleh swarga tapi nek sampean sampean kerso tak balikno mripatmu tak balikno mripatmu Rasulullah mboten tega Rasulullah tak balikno mripatmu wis copot tak balikno nah sahabat Abu Qatadah niku terus wa ta'awwala la ta dungakno ning gone Gusti Allah tak jalukne falam tafkut min hasaian ora bakal jebuk ngiso bali neh nek sampean kersa Rasulullah tak balikno niku sifat napa akhlaki Rasulullah Muhammad kalih para sahabate niku nek sayang mulane sahabat niku ora enek sing mboten rindu Rasulullah ora enek sahabat niku sing mboten kangen kalih jadi peninggalan Rasulullah itu kayak uang edan sahabatnya kaya-kaya gila sebunya kesenangan gila seranek bahkan sing bujune ayu ayu ya Allah ya cik ini tambahan gue wahada min ziyadat wahada min ziyadat lana terus dalikan itu terus Rasulullah tak dongak no fakola jawabanipun sahabat Qatadah ya Rasulullah inna jannata la jaza'un jamilun wa ta'un jalilun walakini rajulun mubtala bihubbin nisa wa akhafu ayyakuna awara jawabanipun ya Rasulullah swarga niku balesan sing jamilun indah wa ta'un jep pemberian yang sangat besar nggih kula ngertos tapi kula niki wong lanang jek seneng wedok Rasulullah isara sahabat ya rata gelonjom berarti yang Rasulullah ini kalau ini rajulun mubtala bifubin nisa kalau ini termasuk wong lanang ini roh wedok ini gak kuat Rasulullah lalu ini kapan wong wedok terus ngomong kodoh ayakulna kodadah kero dan dia meripat si jing apa jenis awar kero kece nek kene kece nek kono kero apa pece malah ra paham neh kula kuwi. Awar iki ya kira ngene iki nek jeneng negara iki kira nek mriki napa kece? Pece. Ya Allah aduh men. Pokoke mripate siji lah. Lah nek kula napunten Rasulullah ya Rasulullah, nek swarga niku betul hadiah sing menggembirakan. Dadi jazaa'un jamil hadiah terindah niku swarga. Swarga niku pemberian terbesar nggih. Nanging kula niki wong lanang sing nek karo wong wedok iki mboten betah. Lah ngapunten nggih, senajan ketoke serbane ijo iki yo. Masyaallah. Termasuk sing ngomong bareng. Masyaallah. Terus niku kula nek terus di dilokne wong-wong wedok terus mripate kira lah kula nek ra payu piye Rasulullah. Akhirnya fala yartabni walakin tarudduha wa tas'alullah insyaallah wa tas'alullah jannah ya wis nek ngono tak balekne tak jalukno swarga ning gone Gusti Allah akhirnya terus nggih Rasulullah terus lunga Allahumma ki kota tata kama wa wajah nabi ka faj'alha ahsana aynahi wa haddahuma nadran wa kana kadzalik wa kana la turmidu idar matal ukhra jadi didungakno ya Allah jenengan jaga kota bah kaya jenengan jaga wajah nabi panjenengan bejo apa ora kota bah iya nek ndelok iki nek ndelok sak durunge pas mlaku gowo moto meripat aja moto to sampean marai elek iki ya wis kadung tak ati-ati meripat lho sampean malai marai moto iki dadi ditungakno kali Rasulullah Qatadah niku sampe nek ndungakno niku lebih-lebih sing disuwun malih Qatadah
Lebih-lebih niku dongane Rasulullah, ya Allah, jenengan jaga kotadah kados jenengan jaga wajah Nabi panjenengan, fajalha asanai jenengan dados ni mripat kotadah niki mripat sing paling hebat, mripat sing paling tajam, mripat sing paling awas, mripat sing bening kaya beninge mripate Rasulullah Muhammad. Dihubung Nabi, dihubung akhirnya saestu mripate kotadah niku luar biasa. Setiap enek wong loro mata niku nggih, kotadah aman ora tau loro. Liyane dodeleken kotadah aman. Muga wis kenek dungane Rasulullah Muhammad. Niku Rasulullah, syafaati Rasulullah, dungane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab napa kok kotadah oleh ngono? Bihubin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya pengorbanane mripat. Pripat. Nah, awake dhewe pengorbanane napa? Napa kan? Bensin. Jamaah kang dimuliakan Allah. Wonten malih niki mukjizat luar biasa. Duduhne nek Rasulullah niku Rasul. Niki anu judule garangan. Garangan. Dadi wonten garangan. Niku nyekseni kenabiane Nabi Muhammad. Garangan iki lho nyekseni kenabiane kanjeng Nabi Muhammad. Garangan. Sampeyan ngerti garangan ora? Enak, wangene iki ne. Pokoke anggere ning maulud urung wayahe kok ngeroyok iki jenenge. Mengeneng aku roh. Seperti Pak Uman. Garangan kasal dadi bab ruwiyat critane pripun? Anna Rasulullah kana fi mahfalatin asr. Nalika Rasulullah niku ing dalem keramaian, keramaian bareng kali para sahabat ini jala Arabi enek teko wong Arab dadi wong Arab desa. Arabi niku wong Arab desa sing witeng nika. Mboten ireng tapi iteng. Nek ireng sik biasa awake dhewe niki ireng. Tapi nek niku witeng. Kaya songkok itu. Jadi cara songkokan itu bingung ini songkok ya. Sak wajah songkok kabeh. Saking itenge. Lah, waqad sadaqatan lanalika ni arabi niku wau teko piyambak iki petuk karo garangan. Faqala arabi man hadza? Petuk roh garangan. Cekel garangan. Terus Arabi ngomong, "Man hadza sapa iki?" Dhewe ora ngerti nek Rasulullah ya wong Arabi dhek wong desa ngono to. Sapa iki? "Hadza Nabiyullah." Niki nabine Gusti Allah. Faqala, "Wallata wa uzza amantu bi." Demi Lata uzza, kula mboten bakal iman nek iki nabi. Aku ora percaya nek iki nabi. Aku ora percaya nek iki nabi wong Arabi. Wong desa. Gak percaya nek iki nabi. Illa ayu min hadza dab. Sampai garangan iki gelem percaya megone tadi. Oh, garangan iki. Aku ora percaya nek iki nabi, sampai garangan iki ngakoni nek iki nabi aku lagi ber. Oh, garangan kok kon ngakoni lho. Nek terah yo wong angel ya. Wong ireng. Eh antem anu muni wong ireng-ireng wae. Nalikane niku illa ayu min hadzab wa tarakau la terus napa barangan iki diuncalo ning arepe ya cerah wong desa dicandak di wis randhe adab blas diuncalo ning ngarsane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah bon barang diuncalo ning ngarep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bok Rasulullah terus takon he barangan. Fa'jabo bilang terus, garangan iki jawab kelawan lisan sing cuwelas cuwetho. Garangan iki ditakoki Rasulullah niku, ya dok, he garangan jawab cuwetho. Kaya garangan ngene kene iki takoki cuwetho. Diwa. Wis aja diiku aku lan mung guyon tok ngono semula aku anu wis ora bener blas. Lah terus fajaba bilisa min mubin yasma'ul qaum nek jawab kelawan lisan sing celuk kabeh sahabat sing teng kan iku keramaian fi mahfalah kan iku krungu kabeh jawabane
garangan itu kayak nengkin nengkin loh, ruam ini kerungu jawabannya, garangan mau. Terus itu jawabannya pun ngeten, labbaik wa sadaik ya Zainaman wa fal qiyamah. Cara mriki nu dalem, dalem labbaik wa sadaik dalem nggih, enten apa? He, wong sing menghiasi wong-wong sing teko besok ning gone dina di wong-wong besok ning dina kiamat niku napa? Sing hiasi, sing mimpin Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng pola terus takok karo Kanjeng Nabi takok, "Man tak budu?" Iki pertanyaan akan jadi gara-gara man tak butuh, sopo sing mbok sembah? Barengan, sopo sing mbok sembah? Kala jawab barengan mau. Alladzi fis sama arsuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati rahmatuhu wa fil nar iqaduhu. Kala faman ana? Kala rasulu rabbil alamin wa khatamun nabiyyin wa qad aflaha man shaddaqaka wa khafa man kadzdzaba bika. Fa aslamal a'rabi. Jawabane pun garangan nalikane ditangkleti. Sapa sing mbok sembah? Jawabane duwowo. Garangan cerdas ngene aku ya pengin roh garangan kaya ngopo? Kaya ning iki cerdas lan jawabane cuwetho. Sapa sing mbok sembah? Alladzi fis samaa'i arsu. Zat sing arse ana ning langit. Zat sing kekuasaane sampe ning bumi. Zat sing fil bahri sabiluhu, sing dalane anane segara. Dat sing rahmate ning gone swarga, dat sing siksane ning gone neraka. Sapa qala faman ana? Kanjeng Nabi terus takone, qala faman ana? Aku iki sapa? Garangan aku iki sapa? Jawabane garangan wae, qala rasul rabbil alamin. Jenengan utusane pangerane alam kabeh. Jenengan utusane pangeran alam kabeh niki. Wa khatamun nabiyyin, jenengan pungkasane para nabi. Wa qad aflaha man shaddaqaka, teman-teman bejo wong sing percaya dumateng jenengan. Wa khafa man kadzdzaba, lan kawatir wong sing mboten percaya kalih jenengan. Lan susah rusak wong sing mboten percaya kalih jenengan. Krungu jawabane garangan wae niku wau. Arabi wong sing badui wau sing ra roh anu fa aslama arabi. Islam wektu niku langsung syahadat asyhadu alla wa asyhadu anna niku Rasulullah. Jadi kula jenengan wis mboten samar mboten Rasulullah niku kebenaran sebagai rasul niku kok mboten namung manusia kewan niku nggih niku nyekseni Rasulullah sallallahu alaihi khatamun nabi ngono lho awake dhewe sing wong manusa enek sing ora percaya bahkan enek sing mboten seneng naudzubillah min dalik naudzubillah summa naudzubillah min dalik. Jamaah ingkang dimuliakaken Allah, mumpung jam 10 langkung nggih, sak menten mawon mugi-mugi berkah intinipun mahabbah dumateng Rasulullah niku besok sing saged beto kula lan panjenengan saged pinanggih. Dah ni bahagiane, jenengan ni lo. Patah kurmoe nangis ditinggal Rasulullah. Musa awal di manusia sing duwe ati, musa randuwe nangis, randuwe seneng kali Rasulullah Muhammad. Menyuwun ngapunten, enteng kekerangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.